Ade Marvin, Pak Parman, Pak Jukimin, Pak De Surati, monggo Pak De Surati, Sukoharjo bergoyang, monggo Pak De. Manis kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis monggo Bu Surati yen mesem manis sing ngungkuli matu saya bisa ngrontoke jantungku. Monggo Pak Jaimo. Yen ora seneng mendem dong sing alit mas namine kapur ngalor ngidul sampean gawane gendul Tambang lagi aduh dek dironce-ronce setengah mati kon ku mikir ke kowe yati pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge godho diiris-iris aduh dek tulane Jawa yati camanis sapa rono-rono memang lidah mas tidak betulan padahal bersilatiku watake wong lanang jelas nada Pak Ji nyumbang Pak Ji monggo jelas nada untuk ada semuanya manis dek kowe pancen manis pancen tambah manis manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli matu saya bisa ngrontoke jantungku ganteng mas sampean pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem dong sing alit mas namine kapur ngalor ngidul
Sukoharjo bergoyang yo Pak Parman Pak De Marimin Monggo Pak De Marimin Pak De Jaimo dapat tambahan malih ta Pak De. Iki dikira awak iki sosok dikira mantene iki. Ora iya ya. Disalami terus. Lah iya kok mantene kok tuwek ngono ya. Tuwek tapi heeh. Kayak imut-imut ngono maksudnya. Sing wedok wayu sing lanang kaya anu sopire ngono. Oh kaya Matur nuwun ya. Sabda pandita ratu ring Sri Pak Suradi Sinoman, monggo Mas Gondrong, besar, kayu besar, Mas Adi, Sukoharjo bergoyang, yo, Mak De Surati, Pak Jiyadi, Pak Geo, tak kedil, Hapus
Aja lali pawelengku Oke manut kemas Pagendang kemana-mana. Aku kan setia satu Sukoharjo makmur bergoyang bersama dengan gelas nada campur sari. Ayo yo. Ayo nangis sajroning atiku nalika sliramu Hengki bablaske perahu layar pamundutan saking buruko. Lanjut ke perahu layar. Mangga. Nano. Set Mas Ojo. Slow. Aja lali pawelengku Ayo.
Haji siap nggih? Diapalne? Aduh klinciku ucul mongko iku dadi katresnanku ngalor ngidul ngalor ngidul tepung gelang mung kecelek saipo bunga rasaku yen mulai bakal tak pondok gung maka didampingi ya apa-apa lah Pak Haji ikhlas jarene. Kali Mbak Yatin apa Mbak Fitri? Sinten mawon yen kula niku Mbak Yati mawon. Sembarang. Durut ke melih soalnya niki king kanan. Karepmu langgam napa seragenan? Oh langgam riyen. Langgam nggih separuh seragenan. Nggih, manut Pak Sukan. Niki nuhuni sesepuh paguyuban manunggal mungkin menawa Pak Haji Sukimin. Ning lara-lara aja grobyakan wae ngoten sanjang. Ayo Mas Jilire. Halo teman-teman. Halo. Lo. Ah, la. Oh.
La jebulane krusa-krusu keburu nafsu wekasane muntang manting utange akeh kowe dhewe sing keganteng Ali ayo Pak Edi Ayo. Bapak Edi dari Kementerian Pertanian yang dulu Menteri Perdagangan. Bapak Edi sehat selalu. Monggo Pak Edi. Wong ayu sing tak tresnani Dina bengi dina wengi mung tak impi-impi. Aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati nadyan sepisan nanging gedhe ne rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu Pak Suradi sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebatut tresno nanging atiku mbok gawe lara ae Hai ngono lho Pak Edi. ngono lho Yo. ning apa sliramu teka Tinggal aku. tinggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta-ronta joko tiku lanyun ngapura yo yo Jelas naja lho iki. Yo. ayo Mas Pleto cekat-cekat tremosok gak dijiblok Coket. Lagumu. ayo yo halo halo Bos Yo. Ina.
neng apa sliramu tega ninggal aku aku tanpa kaya dosa atiku meronta-ronta Gustiku layon ngapura matur nuwun dumateng kru campur sari jelas nada mugi tambah sukses nggih. Iya, Matur nuwun. monggo Pak Di. Dik Ragil masuk. Ya Allah sayangi Bokil. Makasih. Ya Allah lindungi Bokil. Ya Allah cintai Bokil. Ya Allah anane Bokil. Matur suwun. Gantian. Pono ganteng dhewe, Asik. pono bagus dhewe, pono mrengut wae, pono wetenge luwe, pono mrengut, pono sirahe ngelu, pono mumet dhewe, Mumet. pono stres dhewe. Weh, lagu iki mung aspara kaya mesake pono. Yo Mas Adi. Monggo Asik. pasukane Pak Di. Sukoharjo digoyang bersama dengan jelas nada campur sari. Ayo Mas Adi. Asik. Padi Tukino monggo. Masih bersama dengan campur sari jelas nada campur sari Gokil Media Indonesia. Ben lewat aku kelingan kukuh kae yen tak goleren neng jaga kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang Mana kambing sayang.
Iki wae ditutupne kayak wis. Oh wis tenan. Nggih. Oh, ngentekne iki berarti lanjut padang. Iya. Oke. Oh, wis tak emutke engko. Ayo Pak D monggo. Cat. Oh kan dadi pales to. Mas Joker. Ganggu iki kok. Mas Joker. Iki lo jadi ngebleng ya Pak ya. Iya ya. Catetan jadroning ati. Seratan luntur saya marah ati. Ya ya yo. Ya ya yo. Aku kowe dadi garwa. Marga leren nang bolas moro. Ayo Pak Deku, cabut malih Pak D. Yo yo yo. Esuk awan ning Matur sembah nuwun. yo ora nang goleki sing tak sayang. Mubeng Tekno Pak D. teranggo goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Matur nuwun. Tak sawang ing Agawe pikirku komeng Saret ireng tak sawang katon jenggote Hatiku yang kakon nyancing sirane Yang si bocah anjikut hati kemenangan Orang do hatiku sayang dobro Tak seranani sun pikat urute bedo Nggih matur Matur nuwun. sembah nuwun Pak D. Jelas nada untuk Anda semuanya. Oh, oh. Oke, tahan kantor kagem Mas Mustaqim. Koordinator pun jelas nada Pak D Parman. Tak kial kial, butak ketil ketil. Oh semewanci lingsir wonge sidudolo lotan bisa nendra kumlondong ijen ning ngamben nandang susah kang tanpa upama banget geni rona longso wong tininggal ibu kelawan lomo pulo-pulo wes becah
rajane sainggo ya ten pene lolo anget kene rona longso uji waku nyawang lelakon sira tansah ngupaya sapan dulu marganing lelaya ora sana ora kadang mitra wae yo akhiring jaman kapan boyo kinalesno kenyobronto paripurna jelas nada nandang susah kang tan kok upama banget gene rona longso wong tinika garwa kang ditresno pulo-pulo wis bejane sainggo ya ten pene lolo banget kene rona longso uji waku nyawang lakon sira tansah ngupaya sapan dulu marganing lelaya duda semakin di depan kendel saiki ya ora sana ora kadang mitra wae yo akhiring jaman kapan koyo inalisno kenyobronto bisa paripurna matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada jelas nada asik bersama dengan Tuti Ugelwati artis merauke bergoyang buki spesial kakek Mas Heri merauke digoyang bersama dengan jelas nada Pak Selamat Ugi wani gak bisa lewat Pak Selamat Budiono kepala kampung iya coba ijan yang rakerjo raja jos
ya kudu dilakoni. Lagu sejarah kok, Tik. Lah iya. Pancen kodrate awake dhewe lakoni awake dhewe, pokoke abot enteng kudu dilakoni. Iya. Kowe dadi bojoku nganti selawase urip. Ora. Sapa? Tutik. Nangis. Lho. Awar kelingan kowe nangis aku, Tik. Wis rasa dieling-eling. Oke, baik. Panyuwunku mring sliramu. Rasamu, Tik. Rasane B aja. Eh? B aja. Biasa. Kok iso biasa lah biar rasa Biasa istimewa. wae aku, Mbah. Saku biasa wae, ayo. Gak sesuai harapanku. Nano. Ayo lebokke entekke. Kowe to, Dik, Dik. Aku. Lah iki nyambut gawe gak iso nglebokke iki piye. Lah mau sing buka sampean. Panyuwunku ning sliramu. Oke, matur suwun terima kasih Tutik Bogelwati. Miyak sepening swasana, jelas nada ngaturke atur pambungkul lumantar kadang-kadang jelas nada. Ya Allah sayangi Bogel, ya Allah cintai Bogel, ya Allah jagalah Bogel, ya Allah paringi Bogel. Otot pinggang mas, nyeri-nyeri punggung mas, badan begelinu mas, minum oskadon SP. Tidak di kasur, diam-diam merayap, datang seekor bogel. Lalu dijilat. Jelas nada untuk Anda semuanya.